Lairing raos pakurmatan menika wau paraga ingkang urut gangsal ingkang nalika semanten nderek mupu sayembara pikantuk juara dua. Juara dua wis apike kaya ngono. Apa meneh sing juara satu njuk kaya ngopo ya? Kula kepengin terus ngrungokke lan nonton kaya ngopo apike juara siji kuwi. Mila katur sagung para lenggah nyuwun pasarujukan mbok bilih ingkang juara setunggal kepareng antuk lilah sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Nathanael Danis A saking SD Negeri Grabak 1 Kecamatan Grabak. Nggih. Kanthi dipun gulawentah dening guru utawi Dwija Pangambing Ibu Susiati Yani Rahayu Wati MPD. Salajengipun ugi sesarengan kalian Genduk Ayu Anindita Aruna Dahayu menika kleres ugi saking Pawiyatan Dasar Negeri Grabak Setunggal Kecamatan Grabak ingkang tansah dipun ampingi dening panjenenganipun Ibu Dwija nggih kaleres ibu pribadi menika saking Genduk Ayu Dahayu nggih dumateng panjenenganipun ingkang kinurmat Ibu Susiati Yani Rahayuwati MPD sumangga ingkang putra dipun dherekaken tumuju wonten ing panggung. Menika to paraga ingkang pungkasan paraga mustika saha paraga mustikaning paraga. Tepuk tangan tidak dilarang. Yeah. Maju Gus. Nah, yuk. Kelas berapa? Kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Iya. Kelas 4 kok wis dadi juara. Nembe kelas sekawan Bapak saha Ibu. Semoga dipun pirsani. Sugeng siang Bapak Ibu, nepangaken nami kula Hanindita Aruna Dahayu saking SD Negeri Grabak Setunggal Kecamatan Grabak. Nepangaken kula Nathanael Denis Arditya saking SD Negeri Grabak Setunggal Kecamatan Grabak. Denis, awake dhewe iki terus arep napa? Wong kabeh wis ditembangake. Hayo tetep nembang to, karang tembange nyuwung merna telu kuwi tok. Ya wis, becike lek ditembangake wae. Ya prayogane kowe dhisik, aku tak sing keri wae. Ya, ning yen kleru dibenerke ya. Iya ya. Sekar mocopat kinanti sandung mesem Laras lendro patet manyuro Para putra gayuh kawruh ngluri budaya ngraksa basa sastra tembang maca tansah lestari ngrembaka ing nuswantara sumebar bumi
Tembange lah ora mung siji to. Iya, iso ana siji meneh. Ya ora lek ditembangke. Ya. Sekar mocopat pangkur sura greget laras pelok patet 6 Darmaning laku utama Kridaning basa Jawi Susastra pitutur luhur pakarti mring budaya FTI sarananing terma laku kang tumraping tata cara budaya Jawi KSD. Wah, apik tenan. Karang juara siji kok. Lah ya padha to, kowe juara siji to, njajal kaya ngopo? Kowe kudu nembang, dasare mung kowe dhewe sing durung. Ya tak nembang. Sekar mocopat kinanti sandung mesem laras slendro patet manyura. Para putra gayuh kawruh ngleluri budaya Jawi ngreksa basa sastra tembang maca tansah lestari ngrembaka ing nuswantara sumebar bumi pertiwi. Wah, jan ngedap-ngedapi tenan. Isih ana siji meneh to. Iya, Njajal tembangake ben tak rungokke. ya. Sekar mocopat pangkur laras pelok patet 6 Darmaning laku utama Kya lestari kridane
Jawi Susastra pitutur luhur pakarti mring budaya FTPI sarananing dharma laku kang tumraping tata cara budaya Jawi KSD Wah, jan apik banget. Denis, sakjane tembang macapat kuwi ana pirang werna to? sak ngertiku kuwi ana 11 ning aku ya ora apa Yen ngono, kanca-kanca dikumpulke wae, mbok menawa ana sing wis apal. ah ya bener kuwi kanca-kanca rene padha kumpul